Banjur tangi pusaka kuwi wis ilang saka panggoane Endang Sawitri. Hilang lenyap. Dan dia nggak tahu pusaka itu pergi kemana, hilangnya kemana. Orang ngerti. Nggak ngerti. Apa yang dilakukannya itu setelah itu? Banjur mulih sanjang kalih Ramane. Oh, udah cerita sama bapaknya. Yen keris kuwi mau ilang. Masya Allah. Marah-marah berarti Romonya itu. Sempet nesu ananging kabeh kuwi mau wis kedadean. Tapi semua udah kejadian ya. Iya. Terus apa kabar itu diceritakan kepada Ki Hajar? Iya, banjur kuwi cerita marang